sing kapungkur kae. Apa kae? Kalau manuk sing semono gedene kae. Manuk kae ora tak sikirake. Mantan ing sawah. Wah kapal nggih kapitane. Ngomong iki iso iki. Mana tak senakake. Manuk sing semono gedene kae arep tak panah ana sing wit sing gedhe kae yo kula besok dadi pangeling-eling anak utusan wit sing dienggo leren manuk kae besok katelo wit aren. Manuk sing semono gedene klakon tak panah kok banjur ambyar dadi sak walang-walang dadi manuk kang cilik-cilik. Wah, akeh wilangan. Ing papan kene aku bakal gawe kelas. Manuk sing semono gedene tak panah ambyar dadi sak walang. Besok manuk kae karanono wit pret gante. Simbok kok malah sumusul aku ning papan iki. Sumusul aku kuwatir anakku wong kowe tok nek ana apa-apa ku lho sing kelangan aku. Ya sing gedhe pangapuramu, Mbok. Gedhe pangapurane Yen kowe. to aku ninggalke omah kondo karo Simbok. Sabenane anggonku ninggalke omah ki mau ora dodolanan karo kanca ruang ki ora. Lah apa to le? Aku mau jaga sawah. Ning terus sawahe piye le panene bakale? Yen nitik saka tandurane yo ijo royo-royo kae lho, Mbok. Tandurane yo lemu-lemu ngono kok. Oh, wis rasa mangklung lho parine menengan. Ning ngono iki panen taun iki awake dhewe kabejak bakale iki dadi akeh ora kaya biasane taun wingi-wingi ya le yo. Anene ben akeh, teko iki ben semon iki tuh. Kok siji saiki bentuk ping 10. Sake wong desa lho le nyono ngene iki isine mung dipangan manuk wae parine kuwi yo. Ya kuwi lho Mbok sing dadake sumelahe atiku. Heeh piye le? Pancen sajroning aku jaga sawah kene mono manuk sing gedhe. Wih, rak bakal parine entek gabahe kuwi. Simbok aja waran semelang. Heeh piye? Manuk sing semono gedhe mau wis klakon tak singkirke. Mati le. Wis mati. Lah mati ndi le tak masake le? Manuk endi? Aneh kahanan, Mbok. Aneh. Manuk sing semono gedhe tak panah kok ambyar. Dadi manuk sing cilik akeh wilangan. Dadi kurang-kurang. Manuk siji gedhe dadi ambil sak oke-oke. Kaya mangkono. Piye le kok bakale? Bakale ya ora ana sing ganggu gawe tanduran ning sawah to, Mbok. Oh, ngono
do minggat ta. Wis do minggat. Lah nek minggat le sate aku nyano-nyene wong tani ku lho le. Kere karo wong tani ora entuk-entuk barange. Lah Simba kok semusul aku ana apa? Lah nek iki wis iso nganti nyene ra mulai Simba kuwatir kok nek kowe kumpul kanca sing ora genah, kowe kon lapo-lapo nek ora gelem ditempilingi sing elangan sapa ra Simba. Iya. Saiki piye? Rogali Simba. Masak. Simba iki masak jangan bening. Pak irisan disambel seger le. Udah mulai le kok selat dirubung. Ngono ae. Adem. Dindake celeng. Wah, kurang ajar. Sopo kowe, Pak? Aku Dongjo. Wejo. Sing duwe Tegal. Oh, Dadi kowe sing ngentekke. aku Pak sing mangsa tanduramu. Jalan kok aja ngruput no aku, Pak. Lho kene. Aku muni dawuh para guru Kang Supyan mangan tandurane wong sak tamu papan iki. Wis ora idep mergo kowe gawe kapitunan. Aku ora panen mergo tok entekke. Kowe panen ya. Ya. Tinggal. Ya. Ana wong desa sing barang ngamuk. Mergo tandurane tak rusak tandurane tak mangsa. Aku ora mati semene. Kabeh tandurane iso antara kepala desa, paru jagung tak mangan kabeh. Sawise tak pangan awakku rasane kaku kabeh, Nduk. Sapa kowe, Nduk? Aku Chandra. Sijine. Aku Chandra Sari. Sijine. Aku Chandra Nira. Sijine. Aku Chandra Wulan. Wulan Sari lan kowe Revati lan Ningrum. Kowe isih prawan apa wis duwe bojo? Perawan. Aku sing perawan. Prawan kabeh. Ilmu dadi bojoku ya Allah. Kawas utara ya. Katemben kewan-kewan nyaosaken bubur babakan kae. Pancen bener kae dadi daharaning para dewa. Sampun kula caosaken. Wis kesake. Nanging wonten salah satunggaling jingkol buka piyambakipun ananipun bubur kae kastipun. Yen ngono bubur mau dipangan marang jin kula muga. Menika Kok sak banjure kepiye? salajengipun Jim kala kepengin mundhut garwa dumateng keluarga kadang-kadang. Kepengin nek tuju karo aku. Ya Para kapura menika bujung kalian kula Kang. ngene ya. Yen pancen jin kala muka mau tes lan kowe. Ya aku lan kadang bakal gawe Jin kala muka mau aku tak gawe ruangan lan gawe anjang-anjang. Mengko kowe munggah ning anjang-anjang. Yen jin kala muka mau seneng karo kowe, kon tulung karo kowe mengko kok templok kene.
Apa kowe doyak kewan sing galak? Aku ora doyak kewan kang galak. Lah banjur Nanging doyak kala gumbaran. apa sing mbujung karo kowe? Menapa Mas? Kowe kok golek bola Dewi Sri? Terus sapa jenengmu mumpung kowe durung balyaran? Yakake ning ngarep aku ae karepe kowe taeman isih urip ya, Gus. Diwanake aku Joko Tan. Weh, kowe kok njur mangkat tak ono ngarepanku karepku Joko Tani. Apa kowe sing jeneng Kala Gumar? Ora kleru. Aja mbok bacot kene ngayunake Betari Dewi Sri. Yen to kowe mbacot ing papan kene bakal tak untapke nyawamu Kala. Joko Tani. Windows number gawan kuping. Ayo, ente besok awake. Oi! Betari Dewi Sri. Joko Tani. Kala Gumaran tak pateni saknalika wujude ilang banjur ana suket. Mula kowe pinangka dadi paseksen. Kepiye Joko Tani? Besok suket iki katola suket kala meta. Kala metu. Tetulung kuwi ana loro. Siji tanpa pamrih, loro mawa pamrih. Sakenane anggonku tetulung karo kowe iki mawa pamrih. Aku ora bisa nilai rasane atiku. Aku kepengin dadi bojomu Betari Dewi Sri. Kowe kepengin dadi bojo. Kaya mantu. Nanging durung bisa Joko Lho, Tani. Betari Dewi Sri, atiku. Kanjane arum kaya dening Betari sing tak antu-antu ana ing papan kene apa bener kowe kang aran Betari Sri? Pancen ora kleru pangku. Kuwi tenan. Kowe jodohku Betari Sri. Lho ketemu wae lagi sepisan kok bisa ngandhakake yen aku jodohmu. Merga Rama Bathara Guru wis paring dawuh karo aku kon ngenteni ana ing Jamurdipa kene Betari Sri bakal diturunke cedhak marang aku. Nanging sadurunge sapa dadi aranmu? Aku Bathok Basu. Bathok Basu. Sadurunge kowe ngrebuk perkara jodoh sing baku nganti aku keplayu kaya mangkene aku Iya. kepengin njaluk pitulungan. kowe njaluk tulung. Mengko yen kowe wis tak tulungi apa gelem kowe dadi bojoku? Dadine kowe tetulung karo aku Loh. kok pamrih. Ing segawet aku wis kandha karo kowe Betari Sri, kowe wis dipesthekake kowe dadi bojoku. Gelem kowe lagi marang aku. Aja mlayu kowe Betari. Joko Tani Kepiye Dewi Sri? sing gedhe pangapuramu. Nalika panguyake kala gubaran sing bisa nulungi ora ana liya mung kowe. Nanging malah aku oncat. Apa kowe saiki gelem dadi bojoku? Joko Tani. Aku sago-sago wae. Nanging durung rampung apa kang dadi perkaraku. Kae sapi gumarang ngoyak lan aku dhewekne kepengin ngepek bojo karo aku. Betari Dewi Sri. Aku sago sabiyanku karo kowe. Nanging sing tak jaluk aja muncati weca mblenjani janji. Kowe kudu gelem dadi bojoku. Aku bakal sago. Sumitra Oi, Betari Sri. Oi. Kowe cek apa aku kita
Dewi Sri wis dadi katresnanku. Mula kowe sumingkira saka ing Yen papan. panjenengan dadi katresnanmu tak jaluk. Lakon tak Lakon kowe tajen karo ki. Bisu tak pateni saknalika wujude dadi iwak. Mula kowe pinangka dadi pasiksen. Iya, Joko Tani. Iwak iki besok karanana iwak wader pari. Iwak wader pari. Rumangsa seneng sakjroning ati. Aku ketemu marang sira. Sopo kowe? Aku Sri Sadono. Kaperna apa karo Dewi Sri? Pancangane Betari. Dewi Sri saiki wis dadi katresnanku. Mula pedhotno asmaramu karo Dewi Sri. Yen to dina iki aku pengerteni sapa kowe? Aku Joko Tani. Joko Tani antarane Sri Sadono kok uga wae Betari milih. Ora idek Dewi Sri milih kowe. Watone papan kene kowe kudu pisah karo Dewi Sri. Aku ora bisa. Oh, kelakon tak ontap. Ayo. Mergo gedhe tresnaku kanggo kowe Dewi Sri. Ora mawas sapa wae sing mepalangi anggonku tresna karo kowe bakal tak singkirake. Joko Tani, saiki aku wis percaya banget yen tresnamu lan aku kuwi gedhe. Mula ing kene aku bakal saguh tok pek bojo. Wis saguh dadi bojoku. Iya, Joko Tani. Lain cobosan. Apa? Sri Sadono tak tameni piandelku saiki dadi telo. Lho? Dadi Palawija, mula ayo tak go bali ning omah. Ayo. Ayo, Joko Tani. Kowe kok ngerti le mbokmu ning kalire nembok gakno telo klopo komplit. Mangerti om, Palawija. satenane Palawija iki dumadine saka Setara saka Kayangan ngono. Wih, kowe iki ning ngomong langger. Kae sapa Kakang Joko Tani? Iki wong tuaku wadon Apa Dewi aku Sri. le? Iki calon mantumu. Wih, tenan le. Wah, Cahayu, gelem dadi bojone anakku to, Nduk? Kula saguh lho. Tenan apa ora kuwi? Nanging ngene lho Kakang Joko Tani. Kepiye Dewi Sri? Ele, Apa? sesuk iki aku arep manen lho ning sawah. Iki aku ape nggawe sajen. Oh ya kaya adat sabene ngono Cawes kae. iki aku ora blonjo jawes. Sajen iku tak cawesno le. Kaya Ning ngono. ning mburi mang kok. Oh wis gawe sajen. Oh, Wis gawe sajen. wis Nduk wis. Kakang Joko Tani. Kepiye Dewi Sri? Saiki ngene. Aku wis kelakon urip bebrayan kelawan sampean. Amprih aku langgeng manggon ana ing desa lan cedhak kelawan sampean. Aku tak nyamburi tilik kelawan sesajene singgo. Oh arep mbok tiliki. Kowe ngerti gone Nduk anggo lurus iku ya Nduk. Iya, sing iki ra cocok. Kira yo. Aku tak ada kali. Beneran deh, salah bojomu pinter. Wong wae wis ngerti sajene singgo. Bejo le kowe le bojo ayu iso ngerti wong pertanenan lho ngono ku lho le sing tak. Oh, ya. Ada suara apa kae lho? Lan sampean Kakang Joko Tani, kula sampun naliti sesaji ke panjenengan damel. Nanging sesajine menika dereng jangkep. Kurang setunggal. Mila kula jangkepi sak menika kula kawujudan dadi pari. Aku yo ora sida duwe mantu sing ayune ngono le piye iki le atimu getun ra Mbok menawa Dewi Sri ora pinangka dadi jodohku. ngono nduk Aku wis nglenggono, Mbok. wis ngene yo le Palawija iki ki nggo wong tanen wong saknduni sing nomor 1 ki sing domah sing nanggap Mbah Sagi kon munggah ning panggung kon jiko Palawija iki lho Kaya ngono, iya, iya, Mbok. ngene dinggo
nggon ning sawah iso mubra-mubru iso nggo mangan wareg lho. Ning aku iki urung ora wonge sing jenenge Mbah Sagi iki apa ora? Mbah Sagi kula aturi minggah, Mbah. Kula aturi nampi Palawija. Ning minggah ampun kosongan lho, Mbah, nggawa samu, Mbah. Ya ini kan munggah. Sing ndi? Hah? Yayine. Sing ndi lah? Aku kok wis dedekan ngene. Aku mangro yayine rada cilik kok, Le. Iki lho lek ketoke ning mburi. Oh, Le. Monggo Pak, munggah. Ayo, Pak. Tak unggahno, Pak. Sampeyan ora usah munggah lah nek wong lanang lah. Aku iso munggahno, Pak. Kata iki ada aku. Jebule le. Alah, entuk gedhe kublok kok. Monggo, Pak. Niki Palawija kangge pertanian jenengan mangke teng Saben kersanipun mubra-mubru kaya labur madu. Iki malah menenge kok malah iki digawa dengan sisan kok malah aja tambah resik. Saged murakapi dados sandang pangan Mahrifah Lojina. Amin. Amin. Niki Pak. Parine Pak niki jagunge iso nggawa ora lah Pak? Kowe nek ora iso nggawa tak gawane tekan omah ning yo ana umbalane Pak. Sampeyan aja guyang-guyu tok. Ana samune apa ora lah iki Pak? Wis ana are. Aja kuwatir. Kaboten ora Pak? Nggih. Nek kaboten sampeyan tak junjung tak bekno ning kamar sisan wonten lho. Pun matur nuwun. Pawiyatan sampun paripurna mundur sekupinange ing mangke dalu. Amin amin. Wis.